Lah. Katraka Sugeng Dalu Sugeng Pinangge Sugeng Amir Sanding atas Manipura Pakra Tubuh Tinggi Prai Purwara Putra Antasena Pasukatan ingkang angka sepindhah Gembira tari Prabu Kolono Sewandana bocah ganong anggambaraken prajurit saking Kadipaten Ponorogo sowan tumuju Kadipaten Kediri kan badhe sowan nglamar Switani Dewi Sangga Langit aslah ye eha ayo lolo lu iya pas yo yeah kairing sesarengan putra-putra Antasena Repon nyuwun tambahi pangestu anggipun putra-putra Antasena nindakaken pakaryan wonten dalu menika pinaringan rahayu itu selamat lir sapi kala asko yuk oh Latala Antasena super jandut metalnya Indonesia lah tarik Jabatan Katulopen Katurakan Pansus Panduun Dumateng Trans Official Channel Oke Mega Audio Pro Mas lah lo Oke Jabatan Katulopen dipun seguyung kalian kadangin asih Kemolekting Lamongan Jawa Timur Indonesia yuk
Hai sigra ijo. Antasena Rebon lain daripada yang lain, dulur-dulurku centong. Iya. Awas. Ekolane. Awas. Inggih katulaken sugeng dalu, sugeng rawuh dumateng sinden-sinden terbaiknya Jawa Timur Indonesia. Ada ning Gia Amanda ugi diajeng Ayu Wiwi. Oh, ayo, as, ayo bin. Jos. Aroko Antasena Rebon super jadut metalnya Indonesia. Awas. Kecantol. Hati-hati, hati-hati ger. Agar dimudahkan pakarian wonten dalu menika. Hati-hati, hati-hati. Tepuk tangan dumateng panjenenganipun Mas Opan Wicaksono. Lo. Mas Yusuf, wong ganteng. Tepuk tangane didhisik to. Karek delok sigrake piye Mas? Oke boyok. Joget gaya baru. Waya salto. Ngomong apa?
Salto. Salto. Yo. Awakmu salto. Salto. Kapan? Lah iku mau. Salto ku ana loro. Salto apa? Salto ayam apa salto daging? Aduh. Iku goblok. Ngene ono banyune jane. loro. Loro goblok. Iku mah ya loro kok. Salto. Salto. Yo. Awakmu salto. Salto. Teko kono. Teko kono. Rene. Rene. Bok. Bok berhasil. Berhasil. Yo. Aku goblok. Lah awakmu. Teko kono. Teko kono. Bok. Bok Rene. Panggungnya jeplok. Lah kok panggungnya jeplok? Lekon cilik. Lah awakmu. Yo, bapak pemerkosa. Kok kakekmu. Perkasa. Oh iya, perkasa iki lho. Ini kayak duduk menungso iki. Apa? Bernat. Berat kakekmu. Ai. Ai. Rek, ket mangawan rek, ngangke diarep-arep e. Ngene iki mbok rogo-rogo sak ta piye? Lho, guyu gak lido. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mang, undangan ini Mang. Ya. Oh, acaranipun malam hari ini mengitankan Bapak Santo. Untumu ah. Endi Iki lho sing sunat. Oh iya. Yo. Jeneng disiki ya. Mengintankan Ade Arga Dwi Ardiansa. Bener. Putra Bapak Santo kalian Ibu Sriwati. Nah, iku bener. Lah iya, semoga-moga sing dikitan iki dadi arek soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Urundingan lapo yo? Arga. Lah nggih. Oh niku. Oh bae sing ganong mau. Oh adike. Adike. Lho. Iki mang acarae ditanggapno Elektun Mental Janduk Indonesia Antasena Ribon. Indonesia. Pimpinan iso oh iku. Sopo jeneng iki? Iki lho pimpinane iki lho. Wolo. Wolo kakekmu ah. Iki dosane goblok. Pimpinan. Sopo pimpinane gak ono ngene kok. Gak ono pimpinane iki. Oh, gak ono. Lha iku melok sapa iku? Pimpinan siapa iki? Sapa pimpinane? Pinten Mas? Oke. Alhamdulillah Cak. Metame jebong golekno, Cuk. 2000. Alhamdulillah. Ai. Aku luworo ya angke. Aduh. Aku sing 2000 nang ndi, Mang? Nanti karo. Lho, gak jangkep rek. Ono le apa? 2000 mbek 50. 2050. Oh, iki piro? 2000. Iki piro? 2000. Iki piro? 50. Lah 2000 mbek 50. 2050 tok iki. Malah le 2000 mbek 50 sih. Iki piro? 2000. Iki 2000. iki pi. 50. Lah yo aku oleh 50.000 mbek 2000. Tapi kan loro ya goblok sih tok, Ding. Wong kok bedek-bedekan ya, bedek-bedekan. Yo. Iki apa? Duit. Duit sih. Yo. Tak bedheki. Suarane kewan. Iya. Temen kok, Iya. ngerti ya? Iya. Ngerti, Mas. Iya. Suara kewan. Iya. Ai. Wah, iya. Suarane wedhus. Be. Suara petik, petik. Pete apa? Petik iku. Petik talkun. Hei kalkun. Yo. Iki welek iki sumpah. Iya. Petik talkun. Iki apa, Pan? Duit. Disekseni wong akeh. Iya. Iki apa? Duit. Suarane sapi. Mo. Oh ya wis. Oke. Sih. Badek-badekan sih. Badek-badekan. Iya. Iki apa? Duit. Suarane kewan lho ya bedekane. Iya. Suarane wedhus. Be. Suarane petik talkun. Iki apa? Duit. Suarane sapi. Mo. Lah iya mau duit kan.
katene? Matur suwun. Serone wedhus, mbek. Pitik talkun. Pluluk. Iki apa? Duit. Serone sapi. Mo. Lah iya. Aku mau duit. Mau duit. Idumu lho goblok nyiprat-nyiprat. Apa dah? Lah iya mau duit. Saiki tak balik ini. Kok balik? Yo. Cek pepean iki. Yo. Iki apa? Duit. Duit. Duit mbok gawa kabeh sih. Yo. Aku mang menang. Iya menang. Saiki tak balik. Waliin. Pembalasan. Iki apa? Duit. Duit. Terus sak nyatane duit. Yo duit. Disekseni wong sakmene kene yo. Iya. Teman. Temen. Iki apa, Sob? Duit. Duit. Heeh. Abot ndi duit mbek bojo? Ai. Aku namanya duit. Duit peken. Heeh. Bojomu tak pek. Ai. Aku milih bojo. Ya bojomu peken iki tak pek ya. Wis dendam rek. Gak apa-apa. Rene. Aku jeki. Oleh. Tak takoni. Yo. Perbuatan apa sing elek dadi apik? Mongko agak kon. Mikira ketahuan mang. Perbuatan apa? Elek dadi apik. Perbuatan elek dadi apik. Ayo nulung bojone setan ngono. Dudu. Aku ro. Aku ro. Apa? Maling pencet. Salah. Lah apa maling pencet iku dosa goblok. Maling pencet. Salah. Lah apa? Perbuatan elek. Ai. Apa? Maling pencet. Aku pencet durung wayahe wis pencet. Ayo, iso tak gak? Apa badane? Perbuatan elek dadi apik. Katok wis, Sob. Katok. Katok. Iso dilapek. Iya. Perbuatan apa? Heh. Elek iso apik. Nah, nyolong wedhus gawe kurban. Apa kon? Ayo. Ayo. Perbuatan elek dadi apik. Heeh. Nyolong wedhus, Gawe kurban. nyolong elek. Elek. Gawe kurban. Dikorban kan apik. Apik. Hidupno wong-wong dadi apik goblok. Iya ya. Lah apa katene? Duwe Gorene, ada duit cok. Ayo, nyanyi ta? Nduk, kon ngejak aku nyanyi ta? Kon iso ta? Nduk. Ayo nyanyi. Lah. Kering melok, ayo nyanyi. Aku biyen mlebu TV. Gopo ae. Tukang ngelas iki. Ayo. Aku biyen nyanyi. Ayo nyanyi yo. Nyanyi. Sierno sik ya? Katik. Katik. Belenger wong kene, arek Iya. apel emang ya? Ayo. Lagunya saiki tren TikTok. Iku. Tekmu tekku tekmu. Apa? Apa iku lho? Tekmu tekku. Apa sih? Ya ngene iki. Tren TikTok kok. TikTok. Aku iki ra entos goblok TikTokan. Sing Mbak, lagu sing tekmu tekku tek iki apa? Judule. Sing tekmu. Oh, statue. Yo. Ngene muring-muring. Oh, statue. Iya. Ah iki dibedheki biyen iki. Iya. Statue dadi I kabeh. Ayo, Apa? statue lagu sih ya iki mang ya. Digenti I kabeh. Gini. Ganti I. Asa. Ayo, Nyanyi kagak? ya nyanyi. Ganti I. Oh, iso disawer kon. Bikin mixit ip. Ayo. Bikin mixit iping ip. Gak iso. Kok tak gak? Statue iku lho. Lagu sing tren gak iso. Wis ayo. Wes, beken namboken kakek cong. Iso. Kon iso tak gak? Lagu ora cilik ngene lho. Ora cilik ta? Apal aku. Apa? Lho, aku biyen elok iku. Apa Indonesia mencari berkat to? Berkat kakek ngono golok. Bakat kok. Lah iya mali oleh bakat tentu berkat. Oh iya, ayo. Sing aku anak sehat, tubuhku bejat. Lapo goblok? Aku anak sehat, tubuhku kuat. Iya. Iya, oh iya. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku minum pil kuat. Karena ibuku rajin dan cermat. Iya. Iya. Goblok arek
Karena ibuku rajin dan cermat semasa aku banci. Bayi goblok. Nyanyi gak entas belas. Semasa aku bayi. Iya. Iya. Semasa aku bayi, aku dimii sapi. Ya apa sih? Diberi ASI yo. Asi. Aku diberi Oh, ASI. aku diberi asi. Makanan bergizi, botokan wong mati. Iku apa? Wong kok nyanyi sing penak. Anakku nyanyi. Nyanyi. Oh, anakmu sing cilik. Cok cilik. Nek tak kaplok ini, jet. Dak nek. Yo, nyanyi. Nyanyi iku. Apa jenenge? Iku, dak nek, dak. Nyanyi. Iya. Ngene. Piye? Ilianku embutku. Arek cilik. Oh, arek cilik. Anakku. Ilianku embutku. Ya burung tukul. Iya. Iya arek cilik pelat kali ya. Aman ian ulang ucom abon. Apa nak? Sabun. Oh, sabun dak. Cilik. Ambiku ngop ambi sarung. Oh, iya. Dalan aku Iya. ontol. Motor iki lho. Arek pelat. Oh iya. Kok ngalang-alang Lamidi rek? Nanti Lamidi ketembus kene iki. Ini ya? Nang kene biasa sok bayi Lamidi ya. Aduh, oh, wis terkenal ya Lamidi ya. Cacak kula. Sing apik ta nyanyi. Sing apik. Heeh. Nyanyi ambek artisnya apa? Artisnya dikenalno situk-situk. Lho dikenal situ tuh gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Heeh. Ayo kita kenalan. Pak, Pak. Ya Allah. Halo, Pak ya. Amin, nopan muga-muga bisu temen. Amin ya Allah, muga-muga. Oh, bisa. Langsung nyetrum. Ayo. Pak. Secekel nopan. Mas, waras ta? Oh, iya ketuae sih. Sampeyan setek. Oh, ketuae nek gak dihalu yo gak rene yo. Mas. Sehat ta ini? Saya tekek mulu iku lho. Sampeyan setengah rolas ah. Cekel ono mik. Mbak, ayo Mbak ya. Dah. Artisnya bisu kabeh. Ini Mbak, ini Mbak. Ini. Mbak ngelawat nanti, Mbak. Up, alah. Lho kok ono sender bolong. Iki roke patet iki wis rene iki. Mbak. Mau meneng rek. Nami sampean sinten? Nami sampean sinten? Jadi bisu ngopo? Jare mau aku bisu. Oh gak bisu ta? Gak ini. Mbak, Halo. jeneng sampean sapa? Tempat meninggalnya di mana? Kok iso? Tempat tinggal. Oh ya, tempat tinggalnya di mana? Iki tempat tinggal sing asli apa sing palsu? Duwe kos-kosan arek kita. Iya, mek akeh. Omaku akeh, bojoku yo akeh. Hah? Hah? Sing asli. Sing asli. Ning omahmu, Mas. Aha. Aso. Roket iki ya, Pak. Lapo Mas nisor iku. Ora ngurus. Ngapo? Ngite. Ya ngite gak wani lagi dulu. Ngapo? Pasipa. Kon gak diundang nang TV ya. Aku Sipa yo. Aku adalah Sipo. Lah yo on dicedhek yo gak wani kok. Lah yo gak wani kok. Aku ora tau ngejob kok. Dicedhek gak Sing wani. ngejob lho Nanda. Iya iku. Lah yo lapo aku. Jeneng sampean, Mbak. Jeneng sampean sinten? Lah mau celukin mau ki lho, kok sik takon ketemu ae. Sipa. Heeh. Tempate Tempat apa? tinggal. Tempat tinggal.
Ning omahmu, Mas. Ya Allah. Jeneng temen itu. Nah, Ning Jombang kok. oh Jombang. Ya Allah. Ayo iki lho takanono. Senanakan. Hah? Selak pegel. Ya. Oh, sampean kok wayu iki, Mbak? Ya Allah. Sampeyan yang ganteng lho, Mas. Ya Allah. Tak wodot temenan ku ya. Oh. Anggite jeli. Diodot. Pas SD, jeli SD, diodot dicancang. Jeli. Wes, genti, yang lho. Mlebu. Oh, kak sopan. Piye? Iya. Wah, alah rasane gendane sushi ae kok. Gendaanmu lho sushi goblok. Apa? Aku sing gak kenal-kenal ae. Iki opo kenal iki? Mbak, sampeyan ini, Mbak. Onis kenal wi. Oh iya. Lu linjitnya. Lo. Oh iki lawe njek ini rek. Piye Mas? Sampeyan ket mau nyawang aku terus aku wedi lho Mas. Heeh, wedi ambek sampean aku. Iya, wae wedi. Iya. Ya. Heeh. Gendruwo sing saya makan tok ya biasane Mas. Iki gorong-gorong kok mendesah koyo ngono. Sampeyan mendesah ya koyo ngono ta Mas unine? Hah? Unine ya ngono nek mendesah ngono ku ya ngono iku. Sopo? Ya ngono kok piye? SMP kok. Hah? Sik SMP. SMP aku, Mbak. Oh, berarti gak ero rasane mendesah ngono iku gak ero ya. Jawane ngono iku gak ero. Heeh. Karo. Erone apa, Mas? Saya. Tulinan apa? Hah? Apa? Kon becak dicit ben arek ayu iki. Kamu tidak ya? Lapo nang. Sakal kau pakai. Piye iki sida kenalan apa ora ki, Mas? Heeh. Oh, masalah. Kira-kira sak turu tak kae iki kok ya. Ngene rek, nasibe wong gak elek-elek nemen. Ya Allah, ya Allah. Pendep nanti saya masih tanganku, Mas. Rene, Mbak. Oh, rono ya wes. Namine sinten? Enake sinten? Lho, Hah? Juminten. eh? Heeh, Juminten jenengku. Aja juminten ta, Mbak. Apa lo? Nama asli, nama asli. Nama asliku. Oh, Ora. kalunge Oh jenenge iya. aku Oh, ro. berarti apa? Berarti Atem. apa? Nah, ya. Masuk aku berayu-ayu ngene mang diceluk Atem, Mas. Lah sapa, Mbak? Andin. Andi. Heeh, pokok ora asu ngono ya, Mas. Kok yo ayu ngene kok. Andi. Tapi aku ngadepi nang sampean lho ngomong ngono mau. Hah? Ngadepi nang sampean. Lah ngelon aku. Mbak Andi. Halo Mas Al. Hah? Apa almarhumah? Alfateka. Oh, apa TK to, Mbak? Heeh. Griyane pundi? Griyane gak digawa, Mas. Pundi? Gak tak gawa. Sampeyan kok takon griyane pundi gak tak gawa. Daerah, Mbak. Oh, daerahe Mojokerto. Mojokerto? Heeh. Kula nggih Mojokerto. Iya ta? Nggih. Mojokerto sebelah ndi sampean, Mas? Patung Bajul. Hah? Patung Bajul. Patong bajul prasaku gak ono matong bajul sebelah ndi, Mas? Wonten. Ono nanti prasaku nang Jombang kok. Mojokerto Patung Bajul lho, Mbak. Warunge Parli. Gak ero aku dolinku kurang ado ya. Heeh. Ayo sapa? Anduk. Kok anduk sih, Mas? Andin, Mas. Mojokerto ndi, Mbak? Mojokerto ndi? Mojokerto ini gak tak gawa, Mas. Yang kono pancet nang Mojokerto. Ya Allah, kok susik tambah kok aku. Ketularan sampean anjane iki wis mari tak gorong. Sampun pun kenalan. Oh, sampun nggih, sampun kenal nggih. Nggih, gantian. Ya, ndak iki Mbak Sinden. Mbak. Mbak Hanya aku. Lapo iku
apa melok-melok? Lah sampean dudinge rono lho. Oh niku ta. Piye to, Mas? Urung-urung dilokno goblok iki lho. Mboten Mbak guyon Mbak. Alah nangis kok. Tak benyong nganya-anya. Duit. Nangis Pandi. Aku njaluk duit. Mbak, nami sampean sinten? Nami kula Gea, Mas. Gea. Halo. Saking pundi? Pundi? Lah apa sih niku? Bapak tak wong iki ndelok dhuwit goblok, meneh kena gambar mekar ya. Napa? Kediri. Sinden nggih. Sanes. Napa? Napa niku mau? Napa? Ngene iki biasa dirayu. Kaya mboke lho. Tapi iki Mbak. Mbak Piye le? aku njaluk dikawinke. Sinden. Terus. Aku karo sapa tole sing penting ayu rupane. Hop sapa sing ngono iki? Eo kakasen wong atasane wingi wis bon halu ae kok. piye? Sing penting Sing penting ayu rupane. karo mboke iki wis kurang ayu padha. Napa? Mbokne iki masa ya kurang ayu. Oh sampean kurang napa? Iya. Kurang ayu? Iya. Nah, cuma sitok, Mbak. Apa? Sampean ayu, Heeh. tapi duduk duwekku. Tolong adukmu. Wis. Sampun. Ngono ta? Tenan. Hei. Ora nyesel. Nakal. Halo, Bos. Orang ngaram dah. Kentang aku gak nyebut, Bang. Mango apa, Bang? Iya, Bang. Spray yang ini. Oh, kalau komen tinggal untuk peloso. Waktu nih. Siapa komen ini? Gila. Ini. Iki jame wis pukul. Nggih. Oh, Bapak Kapolsek jam pukul. Iya. Bapak Kapolsek sampun rawuh. Alhamdulillah. Monggo, Pak. Sugeng Kecakaken, rawuh. Heeh, iki kan jame pukul. Iya. Mas Halu wis ngenteni. Ngenteni. Wong-wong kene wis ngenteni al artise Iya. Antasena Ribon. Ribon. Wis alhamdulillah Pan. Antasena iki mang iso menghibur masyarakat kene. Alhamdulillah. Kalian sapa mang sing digawe mang rek? Bapak Santo. Bapak Santo kalian Ibu Sriwati. Wis ngundang orkes Antasena iki. Terima kasih. Tok. Apa sih? Bapak Santo. Muga-muga rezekine tambake. Amin. Sehat walafiat. Amin. Buane akeh. Amin. Muga-muga masyarakat kene iki sing duwe utang ndang lunas kabeh. Amin. Sing duwe duwe mbako, muga-muga gak kelelep maneh. Iya, udan-udanan. Padahal wis dijagakno wulan 10 iki jagane gawe ngene. Iya, gawe ngene. Apa banjir kene mambung iki. Alhamdulillah saiki terang. Terang alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Iki ana paribasan. Iya. Krepek gedang. Godo telo. Sitidang. Mbakmu bangka. Kakekmu. Oh, titidang pada krasa. Didongano. Joyo Wijayanti Antasena Ribon tetap jaya. Pukul Mas. Lah, ayo, toh. Super Jaduk Metal Indonesia. S. Lolo. Yuk. Hati-hati, Ger. Ai. Awas.
budal saking Sasono Kabupaten Kutha Ponorogo pasukan dari engkang angka sepindah engkang sampun katuraken wonten ngarsane Majasami sarengan Antasena Repot elo awas awas hati-hati Antasena dok wekdalipun Prabu Singa Parut jumuduling wonten ngarsaning panjenengan Belangur ayo dumateng segenap para tamu undangan ingkang minulya ugi penonton pengunjung ingkang sampun rawuh wonten dalu menika katuraken sugeng dalu sugeng pinanggih sugeng amirsani ngantos paripurna ning pagelaran agung Oke, Baton Katulpen dipun suguyo kalian kadang kinasib all crew ingkang sampun bergawe Mega Audio Nganjuk Jawa Timur. Ugi matur sepanuwun dumateng kadang kinasib all crew Kepo Leki ingkang mijil saking Laladan Lamongan. Loh. Ereng anggenipun putra-putra Antasena Repot supados pratandha pambukaning atur pasugaten amiwiti nindakaken pakaryan wonten laladan nggih menika Cethong Darureja Pelandaan Jombang. Matur sepanuwun katuraken dumateng Bapak Santo dalah Bunda Sriwati ingkang sampun animbali sedayapun mergawe mugi ngantos paripurna pagelaran pinaringan rahayu widatos lampun lir sambikala Araga Antasena ugi Baton Katulpen matur sepanuwun dumateng Trans Official Channel. Yuk.
Langor hai Eja matur sepanuwun keluarga besar daripada Bapak Santo Dala Buddha Sriwati kang sampun rawuh tumuju mikah wonten sasana panggung hiburan. Ayo toh. Ayo. Antasena Revan. Ayo. Antasena Revan. Antasena. Antasena Reborn, musik lain daripada yang lain ingkang sampun sami-sami panjenengan amirsani dos pundi titilaksono kiprahipun para putra-putra Antasena ngaturaken pasugatan wonten dalu menika wonten laladan Centong Darurejo Pelandhean Jombang. Yeah. Antasena Reborn
metal super jadut begonya Indonesia eka bicil saking lalatan puluh balong gebek makaluk coba